bocah rada mundur. Hei. Nek jatuh yo. Oh.
Sinyale dhewe sing ilang. Lah iya. Iki anake sapa malah go pentol liwat. Wong preman iki. Iki ya gentone magetan iki ya iki. Piye to nggih? Wong adewe iki karek main ngene kaya sik panggah keblasuk. Awak dhewe aja kalah karo bocah cilik sing kaya ranginan kuwi mau. Duitmu kono aku kene. Iya ya, aku ini mandat. Kowe kok ini satumu kok kono rene mandat. Iya ya. Aku kok kono kene mandat. Iya lho, Mbak. Aku jane ora kok mikir rono-rono iku. Lah apa? Aku keblasuk barang ge jane nggur acting. Lah perkara e apa? Lah kowe ngerti yo dhewe. Ngapa? Pak Agung lho. Ngapa wong e? Nanggap reok geden. Yo, bintang tamune saka Ponorogo Kentung Bongge. Yo, ro.
Adewe teko kene di PP kaya gabah. Agung wonge bijaksana. Iya, iya. Wonge kan kerja keras. Panas udan dilewati awak dhewe ditepe. Iya, iya. Asline konsepe kleru. Piye? Sing teropan kene sing delok aja teropan. Angkat panas iki. Lah iki ya tunggale aku wae. Tunggal apa aku? Ya skincare apa? Ben putih glowing. Tapi paling endah Pak Agung menika iki duwe apa ki rezeki ora kok dinikmati dhewe. Roh. Ngegekne tontonan dinggih masyarakat kene. Ya ya, Ro. Ora nggur sekedar ngegekne tontonan. Tapi wong delok ya dikei fasilitas iup. Ya Ro aku. Tandane ra Pak Agung menika ra merakyat. Rakyat ya rakyat, Bos, Bos. Ha piye? Bos, Bos. Kene panas kok ngene. Pripun Balura? Niki Balura to. Pripun? Lah, ini, Mbak. Iki lho seniman ora mikir duit yo ngene iki, Mbak. Iki aku ora mikir duit ngene. Lah, Mas Agung saka Lampung rene awak dhewe golek seduluran. Seduluran. Aja sok kok mikir duit. Dulure oke, rezekine oke. Iya, iya. Lah kok kowe nentek duit terus? Iya, ya amit aku ya sepurane. Lah kudune piye to dadi manungsa? Yo, Pak, ngambil duit cukup ono. Ambemu ngono kok sok. Mbak niku pripun, Mbak? Malah dipit-pit nih. Amit wala Mbah Lurah iki jane yo kancaku MTS lho jane iki. Ya Allah. MTS menika lho pondok. Lah iki kancaku juru kunci kae. Juru kuncimu Mbah Lurah kok juru kunci. Dulure. Tenanan lho iki. Ayo. Iki ada Pak Agung kondur saking Lampung. Yo yo. Dingge meriahkan desone. Yo. Ya yo iki tenanan ada. Ayo. Jalan. Yo, sono, baru tambahin. Yo, aku tambahin. Tambahin.